keluarga besar Tarling Dangdut Susi Arjeti. Mohon maaf kepada pemuda-pemudi, khususnya penggemar joget, penggemar sawer, harap kami hentikan sebentar demi untuk melaksanakan adat acara temo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa ma'dum ila bihi wa sahbihi ajmain ila yaumiddin. Rabbi shrah sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ingkang kulia mulyaken dumateng Saiful Bait Bapak Riyad, Ibu Cartima sekeluarga. Ingkang kulia mulyaken dumateng Bapak Kuu Sutarli beserta seperangkatipun. Ingkang kulia mulyaken dumateng Bapak Muspika Kecamatan Duntinyuat, baik unsur kecamatan, polsek, koramil, dan terima kasih kepada Bapak Polres dari Indramayu yang hadir di tengah-tengah kita. Ingkang kulia mulyaken dumateng bapak-bapak, ibu-ibu undangan, putra-putri para kanca, dan boten kesupen, para seksi keamanan, penonton, serta rekan-rekanku yang tercinta. Ganti mengucap syukur alhamdulillah, puja kelawan puji syukur dumateng ngarsani Gusti Allah. Mangga kula sesarengan menikmati anugerah ingkang sampun dilimpahkan kula lan panjenengan kanthi ingkang bunga. Karena kula lan panjenengan tansah diparingi berkah seger kewarasan rahayu kawilujengan, sehingga pada siang niki kula saged pebagian wonten acara walimatul ngars, yaniku walimatul ngarsipun Saiful Bait Bapak Riyad sekeluarga. Para sederek ingkang berbahagia, wonten teng mriki kula atas nami mewakili Saiful Bait Bapak Riyad sekeluarga ngaturaken awe sembah kesuwun jumateng para panjenengan kanthi ingkang bunga kersa rawuh seperu peparing kerelaan keikhlasan doa restu dumateng Saiful Bait Bapak Riyad sekeluarga. Mudah-mudahan anak ingkang dimatul ngarsaken sageda dados manusia ingkang sakinah wawadah lan warohmah. Amin. Dumateng Bapak Ibu kula nyuwun keikhlasan lan keriduane kangge nyukani saweran dumateng pengantin jemaaten. Mangga kula turi kula suwun lagu kangge ngormati acara adat temo. Lagu berak tua bae, berak tua bari berak kabe wong. Iya, iya, gede cek tua nom bari berak kabe. Iya. Kalawasan, ya wis apa bala? Ya wis pengantin baru bae. Mangga Ibu Cartima siap-siap kangge melaksanakan acara temo. Siap-siap, wong wadon dikit. Mangga baris wadon dikit. Atur nawen, atur nawen nawen. Thank you.
hormati pengantin putan bu siki siki bu kembang wijaya hari singa di wadon selendang pelangi harum mawangi ya pak.
Acara adat temo sampun rampung, matur kesuwun sanget dumateng Bapak Ibu ingkang sampun nyukani sabaran dumateng penganten jemaaten. Semoga Bapak-bapak, Ibu-ibu disukani imbalan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Cekap semanten mawon biatu kula wabillahi taufik wal hidayah. Ustikum binafsitakumullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.